ngenceng Bratayuda nek Bratayuda kelakon saiki ora bakal Pandhawa iso ngukup negara Ngastina rasa-rasa tenan to. Selamat, selamat. Iki Petro ngomong kok malangkre barang iki. Lho, Jenderal itu. Buresrawa iki. Kula Prabu. Karo Dursasana nggih kula. Aja omong bareng aku ora iso mbedake nggih. Gandang sing dapuk Petruk niku Prabu Kresna, mbok sampean ngekeki kekuasaan kepada saya. Lho, kowe butuh apa? Ya terserah lah, mayor apa-apa. Sampeyan ya dadi gedhe. Wah, kula nek yah ngenten iki gedhe dhewe. Sekap sekrep. Wale-wale menapa, Bapak Prabu? Dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneka ladat ing sampun. Mboten wonten ing badhe kula rembak madaning paman Datul ya Praja Ngastina dinten menika kejawi namung babakan negari Ngastina. Bapak Prabu pirsa piyambak bilih negari Ngastina menika kula ingkang dados Nalindra nanging semantena para Pandhawa iki kepengin ngukup negari Ngastina sak jajanipun. Bila ngantos Jawata mudrataken purnaning antawisipun Pandhawa lan Kurawa binjang menawi sampun dumados perang ageng sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu, selawinipun kula dados Nalindra wonten negari Ngastina menika raos kula mboten jenak, kula mboten kepenak, kula mboten ayem, kula mboten jenjem. Jalaran rina panteraning wengi tansah dipun bebeda dhateng raos kuwatir, raos sumelang menawi sak wanci-wanci kadang kula para Pandhawa nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak kukupanipun. Monggo upami kula badhe nyaosaken negari Ngastina dhateng para Pandhawa, lajeng kula sakadang badhe mapan wonten ing pundi mila ngantos seri kelenggan sak mangke negari Ngastina tasih winenggan dhateng ing rayipun Duryudana. Upami bincang dumados perangan ageng Bratayuda Jaya Binangun, jalaran menika sampun kula jarak tinimbang kula wirang nyaosaken negari dhateng para Pandhawa. Awulung kula ngatang-atang dadi bathang wonten Tegal kula kasetra badhe kula lampahi. Kula ngertos bilih ingkang dados mangsa kula menika tunggil darah kaliyan ingkang Rayi Duryudana sakadang sami-sami trah begawan yasa, nanging babagan menika mboten babagan perkawis tunggil darah, menika babagan kamukten, menika babagan kamulyan. Menawi ngantos negari Ngastina menika mangketipun suwun dhateng para Pandhawa. Nadyan kados menapa kula boten badhe nyaosaken negari menika dhateng para Pandhawa. Mekaten Koko Prabu, kula nyuwun iku pertikelipun paduka Kanjeng Koko Prabu babagan perkawis menika supados samudayanipun ketingal padhang kula kedah kados pundi. Sabab menapa kula matur mekaten, kula ngurmaosi nadyan Kurawa menika 100 cacahipun nggih mbanipun dipun sebat kedah biah kokean cacah merda tanpa guna. Koko Prabu pirsa piyambak pendak-pendak wonten regejegan antawisipun Pandhawa lan Kurawa mboten wonten jayosipun menawi Kurawa menika saged unggul juritipun. Mila bincang tumapahing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika nadyan ing batos kula wantun nglampahi, nanging saperangan batos kula ugi gadhahi raos kuwatir, raos melang durga ngongso-ngso. Tanwandi bincang kula badhe jalan sederek kula para kadang Kurawa 112 dados korban wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Mila rikalenggan samangke kula ngrawakaken para sepuh supados suka pepadhang dhateng manah kula menika wonten pangandikan ingkang lerekipun damel ayem tuwin damel jenjem manahipun pun Duryudana. Koko Prabu jagat Dewa Bathara wilatal nuwun sewu Yai. Estrinipun perkawis menika kula sampun pantun nyebataken bilih Pandhawanipun adreng, Kurawanipun cukeng. Pelajaripun wonten pundi malih kejawi amung dumadosing Pancabakah.
dumados ing perangan ageng sinebut Bratayuda menika kala wau awit pendhawanipun adreng kurawanipun sugeng. Liripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Yayi, kula nuwun sewu. Ngastina menika sakyojana persagi wiyaripun jagat menika mboten wonten ingkang nyameni kesugihanipun negari Ngastina bab kadonyan persasat seprapat jagat menika donya-donya menika dipun wengku dening Yayi Prabu Duryudana. Upami paduka Yayi Prabu menika nggadahi penggalih ingkang sabar tuwin ikhlas. Kula ngertos watak wantunipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Pandhawa menika mboten nate nggadahi watak ingkang durga ngongso kepengin duweni darbahing walya menika Pandhawa mboten nate. Mila samangke menawi paduka Yayi Prabu kersa amalih negari Astina menika dados kalih ingkang separiki narya mukti paduka Yayi Prabu ingkang sepaliki narya mukti kadang-kadang kula para Pandhawa menika mangke badhe nyirep dumados ing kurban pinten-pinten kurban ing badhe pecah wonten ing Bratayuda Jaya Binangun ateges Bratayuda menika mboten badhe kelampahan. Inggih. Negari Ngastina menika dipun palih. Upami negari Ngastina menika Yayi Prabu tasih awel dipun palih, kula suwun kanisangen negari Ngastina menika dipun prail kemawon sakpra sekawan. Sakpra sekawan dipun caosaken dhateng para Pandhawa. Kula saged mesthekaken bilih para Pandhawa menika ikhlas lahir batin, boten wonten raos awel sarta anggrundel. Awit kula ngertos watak wantunipun para Pandhawa. Inggih. Nanging nuwun sewu. Menawi Yayi Prabu menika cukeng ngekahi negari Ngastina sawetahipun, inggih kedah wantun nglampahi winastan Bratayuda Jaya Binangun. Menika sampun dados kodrating jagat. Yayi, monggo dipun blenggalih. Doh nyono cerak nyono sami nyemestani yen to turasing Begawan Wiyasa padha rebut kamukten negara Ngastina. Doh nyono cerak nyono padha mestani yen to turasing Begawan Wiyasa padha blereng marang kadonyan awit rebatan negari Ngastina ingkang mapanipun wonten mriki niki. Mila ingkang saking menika kula suwun kanisanget Yayi Prabu kersa suka lilaning penggalih dipun limbang dipun gelar tuwin dipun gulung. Babakan menika kedah dipun petang kanthi petangan ingkang jlimet tuwin memet supados sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Inggih. Mrai ngaten kula kedah malih negari Ngastina menika ingkang sepaliki narya gesang kula sakadeg ingkang sepaliki narya gesang para Pandhawa menika saking guh pamriyagipun ingkang Raka ing Mandura. Menawi Yayi Prabu kersa nindakaken perkawis menika kala wau badhe hambirat pinten-pinten kurban ingkang badhe tumamah wonten ing Bratayuda Jaya Binangun tuwin panjenengan ugi badhe milujengaken gesangipun kadang para Sata Kurawa ingkang bijangipun badhe nglabuhi dhateng paduka menawi kelampan tumapak perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Semanten ugi badhe ngayomi dhateng pinten-pinten kawula ingkang badhe kasempyok ing aradan menawi perang ageng menika mangke kelampah. Inggih. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Paman wonten dawuh menawi paman kados pundi? Lha menawi kula tasih kados rumiyin kok nggih. Tasih kados rumiyin. Ingkang dados nalindra wonten negari Ngastina menika paduka anak Prabu Duryudana. Ingkang menang jenange Bor, ingkang menang damel abang biruning kahanan negara menika namung paduka anak Prabu Ngastina. Ngastina menika badhe dipun kekahi kula sak kadang-kadang Punggawa Nayaka badhe bebantu dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Nanging menawi paduka maringaken negari Ngastina menika dhateng para Pandhawa upaminipun namung sepalih monggo kersa jer pangwaos sawetahipun menika wonten asta paduka anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Nuwun sewu lho nggih. Lajeng kados menapa surak ing tiyang kang boten remen, kados menapa guyuning kang wong ora seneng, kaya ngapa keploking wong kang ora demen kalian paduka anak Prabu. Sami mestani paduka menika setunggiling nalindra ingkang jirih getih wedi mati. Ingkang sekawit sampun marambah makaping-kaping paduka menika paring dawuh bilih badhe ngekahi negari Ngastina. Nanging tundhonipun lah kok malah badhe maringaken negari Ngastina menika sepalih. Ateges paduka menika dipun wastani ratu sing jirih getih wedi mati ora wani ngungalake dada wonten ngersanipun para Pandhawa. Wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan sedumuk jembaring bathuk nadyan senyari jembaring bumi menika sampun dipantes dipun totohi pecating nyawa
ilanging sukma menika nai cara kula ngaten menika menapa wonten pundi jamak limahipun ing atasipun negari kok diwenehke wong kana-kana menika mboten wonten alamipun panjenengan ing dados ratu ming digegiro karo Pandhawa menehke negara apa ora nek ora menehke dadi perang gedhe Bratayuda lah kok lajeng maringaken mriku nek panjenengan dipun wastani ratu jireh menawi cara kula kok cocok menawi panjenengan kedah cukeng babakan perkawis menika Kurawa menika 100 Pandhawa menika 5 ora ana alame wong 5 dikeroyok wong 100 kok menang menika ora ana alame ning nyatane pendak-pendak Pandhawa kejegat karo Kurawa mesti kalah lah menika rak dereng Bratayuda menawi bincang sampun tumapak Bratayuda tentu para Kurawa anggenipun ngepakaken aji jaya kawijayan guna kasantikan langkung bebles lair lan batos tekenipun badhe dikinarya jejaga mengsah para Pandhawa Bratayuda kalian dereng Bratayuda menika sampun dipun sameaken nggih sampun dipun penggalih bilih menika sami menika mboten Kurawa sebabipun menapa kawon kalian para Pandhawa menika awit menika dereng Bratayuda mila pendak-pendak Kurawa gelut kalian para Pandhawa menika Turawa temtu ngawon Kamandarya wonten dawuh kula tak takon karo sampeyan Kurawa ki rak do duwe aji jaya kawijayan to inggih kagungan nggih anak Prabu Mandura nek pancen duwe salokaning para kaki-kaki para sepuh padha nyebutake ora ana jamak lumrahe wong duwe kok ora gelem gunakake iku ora eneng mula nek Kurawa duwe guna kasantikan guna kaprawiran mestine digunakake wit sakniki lho menika rak tiang-tiang Kurawa menika benten kalian tiang-tiang Kurawa menika kadang nata Kurawa menika pangeran pati sedayanipun mila menawi kedah ginakaken jaya kawijayan menika rak nggih ngatos-atos tun Kurawa menika nggadahi hati nurani Kurawa menika nggadahi welas asih menapa inggih Kurawa badhe mentala mejahi dhateng para Pandhawa menawi Pandhawa dinten sak mangke dipun tenani dening Kurawa Pandhawa pejah sedayanipun Bratayuda wurung terus Kurawa ora ndek mungsuh terus do ming tingak-tinguk ora ndek gawean lha menika dipun penggalih ngono to Kakang Durna cocok Demat nggih niku mang tanglet gurune Kurawa lan Pandhawa niku lho nyatane ngoten sami nggih kula mulang dateng para Kurawa menika ugi sami kalian para Pandhawa Kurawa ugi kula paringi jaya kawijayan guna kasantikan nanging pancen kula weling Kurawa gunake guna kasantikan jaya kawijayan ki aja banget-banget ngemu tegel karo sak pepadane ya kowe nek musuh adi-adimu Kurawa Pandhawa kuwi ngalah men dikira Kurawa kuwi najan wong tuwa ning gelem ngalah lho niku Kakang Durna wi ngaten menika nuwun sewu nggih kados pundi Bapak Durna kula kok mathuk kula kok cocok kalian panjenenganipun Adipati Harya Sengkuni babagan perkawis negari Ngastina menika sampun ngantos dipun prail-prail sampun ngantos dipun paro Ngastina kok diparo kaya roti negara kok diparo menika kula dereng nate mireng kabaripun panjenengan dados Nalendra panguwasa tunggal wonten negari Ngastina menika inggih kedah menawi wonten tiyang badhe ngrebat negari ya kudu wani ngungake jaja ngungake atos sing balung mleting kulit yen perlu nganggo muncrating marus menika menawi badhe ngrebat negari Ngastina sakukupanipun ora kok mewaton njaluk Pandhawa menika leres gadahi pangawas tumraping negari Ngastina ugi gadahi kuwasa tumraping negari Ngastina ning sing dadi ratu rak paduka anak Prabu Ngastina sing dados Nalendra menika panjenengan sing menang dawuh napa kelawan panjenengan sing duwe panguwasa menika panjenengan dados panjenengan menang nampek menang maringaken lah gandeng panjenengan sampun paring mangandikan bilih wangsul negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa menika kedah dipun tatahi pecahing dada muncrating marus menika kudu kedah dipun tindakaken lho Nger sampun dipun mirengaken dhateng para kawula sak negari Ngastina nek baline Ngastina menika kedah nganggo perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun lah upami panjenengan badhe maringaken negari Ngastina menika cul ngoten ora awel lah sami para kawula menika mangke anggenipun sami ngraos dhateng paduka menika sinenggo paduka menika Nalendra ingkang jirih getih wedi mati cocok kaliyan panjenenganipun Adipati Harya Sengkuni nggih Kakang mila sampun ngantos panjenengan lajeng jirih getih wedi mati nggih cobi to kiwa tengen panjenengan serati panjenengan menika nuwun sewu tiang-tiang pilih tanding boboting yuda Senopati Ngastina menika Narpati Basukarna menika persasat titah ingkang panguwasipun meh sak derajat sak traju kaliyan para dewa kasektanipun meh ngembari panguwasanipun para dewa sinten ingkang wantun-wantun dhateng Narpati Basukarna mboten wonten langkung-langkung tasih wonten kula nggih kula menika anak nadyanto wujuding brahmana ning kula rumiyin jaman nom-nomane ya wong dugal tenan
wong duk jeng tenan wong sing ora tedas tapak ning pandhe sisane Gurindo mila mboten namung menawi kula menika lajeng dipun dawuh supados mulang dhateng para sata kula lan para Pandhawa bab guna kasantikan tasih wonten Adipati Harya Sengkuni wong julik sing jagat menika tanpa timbang lho sapa sing ngguni licike Pati Harya Sengkuni mboten wonten dasare patih mantan Bandar Utuk mula nek ngolah lelakon niku mesti pinter niku Pati Harya Sengkuni tasih wonten ingkang rayipun Jayadrata menika nggih tiyang bilih tanding boboteng yuda tasih wonten Kurawa 100 cacahipun lha menika paduka lajeng maringaken negari menika dhateng para Pandhawa lho lajeng ginanipun para tiyang menika menapa cobi kula aturi paring dawuh kula aturi menggalih nggih nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bapak Durna kathah-kathah pindanipun Bapak Durna saged damel marem raos ing manah kula lajeng sak mangke supados manah kula menika ayem manah kula menika tentrem manah kula menika jejem anggenipun lenggah dampar boten dipun bebidung dhateng kawontenan kula kedah kados pundi Paman Harya nggih menawi cara kula nuwun sewu ingkang dadosaken bingung penggalih paduka menika rak namung gelaripun Pandhawa krana Pandhawa tasih sugeng Pandhawa tasih urip wonten ing jagat panjenengan boten nate ngraosaken tentrem boten nate ngraosaken ayem saking pamrayogi kula sak mangke nggih kedah pados rana supados Pandhawa menika pejah ngono to Kakang Durna cocok Pandhawa kudu mati menawi panjenengan tasih ketingal mboten jenjem anggenipun lenggah dampar nek Pandhawa isih urip ya Pandhawa kudu mati Pandhawa kedah sirna saking lumahing bumi kreping langit Pandhawa jalana anggenipun sugeng wonten ing alam padang menika cara kula caranipun kados pundi lah caranipun sak mangke mumpung Bratayuda dereng dipun temtokaken lan sak mangke Pandhawa dereng tata-tata Pandhawa dereng tata-tata mboten sisa wirayang penantang ora usah nganggo apa-apa terus biyuk Kurawa 100 cacahe sak perjurit pirang-pirang ngebyuki Batang Sayu ta negara Ngamarta. Lho, Pandhawa niku nek mboten tata-tata, wong ki nek ora tata-tata digragap-gragap. Menika saestu, aja kok perang. Ewohe ra tata-tata gragap-gragap kok mesti. Pandhawa mboten sangat gani sawedang diri terus tekani senopati pirang-pirang. Byuk ngaten. Tentu badhe angel mijet wae ngranti suwe banjuraing mejahi para Pandhawa ngen. Menika saestu. Iga pamayogi kula kados mekaten nggih. Jaja muntap lir kira taduka yayasinipe netra kocak ngondarandir hidup nyomangolonco kawadanani rombranang kaya kembang wurawari sinabet omrang seketeng bel metal tahanane sinabet omrang seketeng bel metal tahanane nun sewu ya nyun wekdal sawetawis kula badhe matur ngesanipun Bapak Pandhanduna kula semanggaken naik Koko Prabu Kedahimut menika wonten parapatan ageng nggih kula sampun sepuh mboten perlu dipun nemenaken kula sampun kemutan dhateng Purwa Dursina matur sembah sewunipun Bapak Durna wonten dawuh kula tak takon sampeyan niku jejering teng negara Hastina menika dapukane napa sampeyan wonten negari Hastina menika dapukane napa kula tak takon oh nggih menika Paranpara kula menika Brahmana Brahmananing Nalendra. Dadi sampeyan sing ngakoni sampeyan niku pendhita. Oh nggih tasih. Lagi weruh pisan iki ngatasi wujuding pendhita kok adu-adu kono adu-adu kene nglinjepi carang papak nglinjepi sing ati ngandoko. Nek kudune sampeyan niku iso mikir. Sampeyan niku iso menggalih. Nek Pandhawa niku murid sampeyan, Kurawa niku murid sampeyan, sampeyan niku gurune Pandhawa lan Kurawa. Wajibe guru karo murid-murid kuwi tumindak sing adil, ora kok adu-adu antara murid siji lan sijine. Ora kok adu-adu murid siji lan sijine didu supaya padha bendak sirah kuwi aku tak kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan niku pendhita model pripun? Nggih, model anyar. Model anyar ngaten menika. Lho, model anyar ngaten menika kok nggih saestu dados pendhita menika mboten kok sae tok. Ning wonten pendhita sing provokator nggih wonten. Niku model anyar ngaten menika. Menika nggih kathah nggih.
Pandhawa menika sinten? Menika murid-murid kula. Kurawa. Kurawa murid kula, sedaya murid kula. Menjene sampeyan kudu bisa ngrukunke Pandhawa lan Kurawa. Nek sampeyan matur ngesani Prabu Duryudana menika kudune atur sampeyan utawa pangendika sampeyan iku sing gawe ayem, sing gawe adem. Ora kok malah nepasi geni sing arep murup. Sampeyan kok aja-aja badhe ngrebut nego utawi nglembut para Pandhawa. Kurawa mangdawi supaya ngecak perang ning negara Ngamarta niku janjane sampeyan niku duwe tata krama ora? Duwe tata krama ora? Iya, sedaya menika namung dipun tampi usul kula menawi mboten nggih mboten dados menapa namung badhe ngenaki dhateng penggalipun anak Prabu Duryudana. Yayi, kula tedhau. Pangandika ingkang semunipun namung badhe bebudhek banyu bening kanan negara Ngastina menika saenipun sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun penggalih. Menawi penggalih Paduka Hyai Prabu boten jenjem, boten kepenak, boten jeneng nipun lenggah dampar krana Pandhawa tasih gesang menika janjanipun namung pangraos jeung andika piyambak. Ternyatanipun kula diderek nate Pandhawa menika ngraosi badhe ngrebat negaring Ngastina mongko miradati dhateng kudrating jagat Bratayuda menika mboten nate. Mila sawanci-wanci panjenengan lenggah dampar menika kula aturi tentrem penggalipun ngantos benjang badhe tumapaking perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Samangke Pandhawa mboten badhe ngucik ke Prabu Paduka Hyai Prabu Ngastina. Oh Prabu, wonten dawuh. Sampeyan mboten ngraosake manah kula. Sampeyan ora ngrasake ati kula. Ratu sing lenggah dampar mongko Pandhawa tansah ngucik marang ke Prabu Negara Ngastina menika raos kula mboten jenak mboten tentrem. Nek mung paring pangandikan ping udu kenemu udu wicara wae saben wong iso. Nek ora ngrasake karo kahanane Duryudana. Lho, Yai. Ingkang prayoginipun kula nggih mekaten. Jar kula menika kadang werda menawi saged kula menika udu penemu supados penggalih Paduka menika tentrem. Nggih. Nanging bab mangke kula nampi aturipun Bapa Panembantuna. Ingkang perkawis kula badhe ngecak perang wonten negari Ngastina ngenceng Bratayuda. Dereng wancinipun Yayi badhe kula gelak mangsane kula gege wancine. Lho, mulai ngaten panjenengan badhe nyahak dhateng wenanging para dewa, panjenengan badhe miradati dhateng kudrating para dewa. Upami mekaten badhe kados menapa welaking jawuhing panjenengan tampi Yayi. Ajengipun ajeng kula rasake dhewe. Ajeng kula lakoni dhewe. Bebentu napa sing kula tampa ajeng kula lakoni waton ati kula tentrem. Ati kula kepenak, ati kula jenjem niku sing kula gayuh. Kadyan wonten ing mriki menawi wonten priyaga ingkang boten cocok, ingkang boten mathuk, ingkang boten gathuk kaliyan pepangkipun Duryudana. Kula boten netang-etang menapa menika punden, menapa menika sesembahan, menapa menika kula warga, menapa menika nayaka Punggawa. Menawi boten cocok, boten mathuk kaliyan pepangkipun Duryudana, dinten sakmangke kula suwun milih saking pasiwanan kula aturi kundur wonten negari Mandura. Lah dalah Nuwun sewu nggih. Sajaipun anak Prabu Mandura gerah penggalih. Lajeng nilaraken parematan mongko tanpa taliwara. Kajengipun nek arep nesu ya ben nesu. Kula wis ora cocok karo pangendikanipun Koko Prabu Mandura apa tumon ing atase negara kok kon maro dadi loro. Kula ngerti sapa mawon sing lair dedekku ta negara Ngastina ning batin gedheple aran para Pandhawa kula wis ngertos. Cocok, Ger, cocok. Apa tumor? Tumon. Apa tumor ing atase negara kok kon maruh dadi loro ki? Penemu kok ora mutu. As lagine omah kowe dijaluk wong kowe ditoki pecahing dada pecating sukma. Aja kok omah. Pekarangan mawon pun Dipati. Nggih, nggih. Pekarangan dicuwil sithik wae ditotoi nganggo padu, ditotoi nganggo gelut kok. Niku ateges numusi tembung seduwa bathuk nyari bumi. Siji lemah, loro bojo. Lho niku. Nggih. Bojo nggih ngoten. Padha karo lemah. Dilirik uwang wae wis kaya ngantil ora rasane. Padha karo bojo sampeyan. Nek bojo kula kajenge diompaki wong nggih ben. Ngawur omongane. Lho, jaran to? Nggih. Nek piala bupati pancen sok go balapan. Oh, sok disewa barang. oh nggih. Nggih nek kecuali sampeyan niku. Nggih kejaba kula miyane. Kula nek pancen lemah seduwu bathuk nyari bumi nek bojo terserah. Oh. Nggih. Ngene sampean entuk napa? Mboten.
Nek entuk tak titian. Wah, sampean niku senengane kok. Omongane werna-werna. Kang Narpati ngamonggo. Wonten dawuh Yai. Babar kawis menika kados pundi? Yai, kula nuwun mapunten. Menawi kedah kula ngrajangi dhateng menapa dados pandika Paduka Yai Prabu ingkang nuhoni dhateng mendanipun Bapa Begawan Durna. Lajeng wonten pundi jiwa kasatriyan kula? Menapa babagan perkawis menika nuwun mapunten kula mboten tumut-tumut Yai. Mboten tumut-tumut inggih. Nanging paripaksa kula tetep ngawat-awati dhateng lampahipun para Sata Kurawa. Mbok menawi wonten kesrimpeting aradan kula mboten badhe nigakaken. Matur sanget kang panuwun tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten dadosaken bumbung raos manah kula paman Wonten dawuh Bawa Durna. wonten timbangan Ger. Sampun ngantos ajrih kangelan. Kula aturi dibudal dinten samangke lumarap wonten negari Ngamarta anggepuk perang wonten Praja Ngamarta. Sampun wigih ringa-ringa dipun kenceng Bratayuda meraih Pandhawa pecah. Manah kula ayem meraih Pandhawa sirna. Batos kula badhe tentrem Ngestaken dawuh. Parmadal pasen tambah pangestu. sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bawa Durna kula semanggaken babar kawis menika kula borongaken dhateng Jengandika. Ngestaken dawuh. Parmadal pasilan Ger. Kula semanggaken Bawa Durna. Nggih. Sisan Kakang Durna donganana men ora udan. Karang ya musime kaya kandungane ampun nganti sempal cangkeme ya ora bakal iso terang. Nggih. Ngono kok dadak dadi ketuni. Ampun kuwatir Dik Patih, kula suwun karo sing gawe jagat. Niki meng ngancik rong utawa 12 menit. Oh. 12 menit. 12 menit. 12 menit. Mangke bibar menika lajeng. Jawah. Nggih. Lajeng telas. Oh nggih nggih. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan nggih. Kula semanggaken pamadhari sengguni. Sampun boten wonten dawuh malih. Napa ngestaken dawuh madal pasilan Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Cawe gori sapate anata prajurit baris nyawiciku malang kanging tekad pindho alun samudra katyubing marutawa kelawan kuntur ketup usawe kok kapyarsa bocah
Antasena. Piye? Kowe ngerti ora tak kanthi budal. Nalika semono ketemu karo aku, nggonku budal saka Ndrepsila Geni Kakang saka Ngrandu Gumbala. Heeh. Coba aku saiki tak takon karo kowe, gegayuane ngrasamu apa? Nggonmu arep sowan marang Punden Pandhawa. Nek pancen kowe ngaku kowe putu dewa, tatur kowe kuwi turasing satriya, lananging jagat lan juring bawana. Ayo bedheken atine Antasena kuwi janjane arep ngopo? Ning nek kowe ora iso bedhek atine Antasena, ora ana gunane kowe ngaku putu dewa. Kuwi lah kowe semune njajal karo aku, Njajal mesti tak tuku. Ora mung jajal tok. Bedhen nek kowe akon supaya aku bedhek karo rasamu, nek tak bedhek nek kepengkok aja menggo, nek pener aja minger ya Kakang. ora, aku nek minggu mesti rating. Iya. Ngene ya. Kowe arep sowan ning negara Ngamarta. Terus Merga kowe entuk kabar kowe pamit karo Hyang, nggonmu kepengin mbelani marang para Pandhawa sabab iki wis ana tanda-tanda bakal caket lan perang gedhe ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Yen ora geseh nggonku mbatang rasamu sarta penggalih Kakang Antasena, kowe rak kepengin didapuk Senopati to? Iya ora? Ayo kowe aja celak lho, mau janji nek bener aja minggir, nek pengkok aja minggo. wah lho kok bener to. Saiki nek pancen aku wis bener batang cangkrimamu, saiki aku batangan. Aku arep nendi? Nek bener aja minger, nek pengko aja minggu. Ora. Kowe arep ning Ngamarta. Terus nek kowe ora selak rasamu padha karo aku. Padane nggo napa? Kowe ya pengen dadi senopati, nyenopatine Pandhawa. Paing perang gedhe Bratayuda. Ya ora. Kowe lah dalah wasis tenan kowe. Aku kok rumangsane anggepe apa sing pintere mung kowe tok, apa sing putu dewa kowe tok, mbahku ya dewa. Ora ketang dewa ora keteken ning mbahku ya dewa. Lho lah iya. Lah iya. Terus apike piye? Ayo dijujuk nang negara Ngamarta, Kang. Lah iya, aku manut karo Lho kok sik sapa kae kok mlayu-mlayu? endi? Kae ka lho. Ora pati ndugamono iki rak kaya Kakang Antarja to. Iya, Dimas. Aku kadang munjang karo bumi. Kowe lah kok mlayu-mlayu? Slamet to, Kang. Pangestune Dimas Antasena niring sambi kala. Nggonku tekan kene Dimas, syukur. Lho aku ki gumun. Ing atase sampean-sampean kuwi rak tunggal bapa. Padha-padha anak Kyai Jodipati lah kok ming metu saka kasatriyan kowe kok dhewe-dhewe kok ora ampir-ampiran. Ben aku rada ora cocok karo Kakang Antarja. Lho sebabe apa? Wah, wis werna-werna nek tak kandhake malah ngisini-sini. Kakang Antarja ki arep putra satriya Trahwita Radya ning Dermis. Lho. Dermis. Tur kepengin menang dhewe. Nek aku disangoni karo Kanjeng Yang Baruna, mongko sanguku luwih akeh, dhewe mesti nesu. Kuwi pambegane Kakang Antarja. Apa ngono apa? Ah, ora Dimas. Ora kaya ngono kuwi, Dimas Antasena wae sing sok gawe-gawe. Lah wong ming tunggal bapa kowe kok mangkate ora bareng. Kakang ngerti ndak ngendi? Aku arep ning negara Ngamarta, Dimas. Lho. Sedyane Nyaketi tumapaking perang gedhe Bratayuda. Duh sapa sing tak sandheng atase aku dianak-anakake marang para Pandhawa, kok aku ora mbelani marang para Pandhawa, ora misungsungake apa sing dadi kabisanku. Monggo bakal tumapak perang gedhe. Kang mangkono aku kudu bakal mbelani marang para Pandhawa, sak ora-orane didapuk Senopati. wah, wis ana calon telu iki. Calon telu sapa? Aku Kakang Antarja kabeh pengen dadi Senopati. Ning kok nek upama sing menang aja umuk, sing kalah aja njur ngamuk lho. Ya, Kakang Antarja ora Dimas. Apa dawuh Punden Pandhawa aku bakal ngestake dawuh. Lah, yen to pancen mengkono, telu-telune wis manunggal tunggalan nyawiji ngene duwe sedya. Sarta duwe pepenginan, ayo matur marang para Pandhawa. Supaya ditampa sapa mengko sing didapuk Senopati, liyane kudu nyengkula lho Kakang. Iya Dimas. Ayo Kang Antasena. Ayo tak tutke adikku lanang cah bagus wis anggeni. Ora pati ndugamana. Iki rak kaya angger wis anggeni to. Iki rak kaya Simbah Patih Sengkuni to.
Inggih mila mekaten leres nggih. Wayah Mas Wisanggeni ngati-ati lho, Ma. Iki wis ketemu lancur Pandhawa Dursasana tata-tata gah. Oh, temu anak-anak Pandhawa merinding kabeh kok. Arep ngenceng Bratayuda. Kurang gawean. Takoni ini, Simbah iki arep nendi, Pakdi iki arep nendi? Nek kira-kira apik sediane kei dalan, nek ora minggir jiyotosane cangkeme. Oh yo, mburi suarane wis ra penak. Oh, endah-endah anak Werkudara. Nek omong jlebang-jlebung kaya bapakne ora iso ndodok, ora iso basa, ora nyemelangi. Ngalih. Nendi dur ngalih no, harus slamet yo ngalih ngrekoso ngene. Simbah Pate arep tindak ngendi? Ngaten nggih nggih. Wale-wale menapa kula menika namung ngirit para sata Kurawa supados sampun ngantos sekeca mapan wonten ing praja ning kedah sami olahraga. Dipun penaken anggenipun mlampah tebih ming beto barang ingkang awrat lajeng supados sedaya menika manggi kesarasan lahir lan batin mboten wonten gadah niat napa-napa. Piye Kang? Kon bloko. Simbah Pate iki juragan goroh. Kon bloko. Ora mungkin nek Kurawa mlaku akeh banget mongko tumbake ngrangep ya Jati Ngarang bae Megar kaya Jamur Barat kok ming mlaku-mlaku nek aku ora percaya. Terus kondo ngene. Mbah, sampean jujur. Nek Simbah jujur kepenak le dadi wong tuwa, nek ora jujur ana wong tuwa tak ingel-ingel ngono mae. Engko ora jujur. Omong aku omong ngono. Heeh, kowe iki manut karo aku kowe tok-tok men robot. Oh iya. Ngene ya, Mbah. Nek Simbah jujur arep menyang endi? Kuwi malah kepenak le dadi wong tuwa. Ning nek ora jujur, ana wong tuwa tak ingel-ingel. Ngono to? Cocok wis. Piye, Mak? Jujur mawon, Paman, jujur mawon. Bocah-bocah niki nek pancen dadi palang, kula sing ajeng nyingkirke. Nek pancen ngono ya tak jujur. Ngene ya Wisanggeni. Ngerti ya? Tekaku ana ing mapan kene. Sayekti wis samapta ing gati sawigaing diri bakal ngepuk para Pandhawa ngenceng Bratayuda. Nek Bratayuda kelakon saiki ora bakal Pandhawa iso ngukup negara Ngastina rasasa. Tenan to? Ora ming ngedi to. Pak Dekarto marmar ngenceng Bratayuda. Bocah-bocah wing suruhan minggat tak kendarat siramu. Minggirane tandangan ini. No.
mati. edan ora apa-apa. Mati kowe. Mati. Mati. Waduh, waduh. Ayo, amuk kula mroto, saya mroto. Waduh, mati ya. Antarja Swatama iya ora basa karo aku. Apa Bang wis dadi perang gemburan, wis adoh tata krama anane kowe apa aku sing tekaning pati. Wah bangsat, bocah wingi sore gembelo sirahmu greleng pacakmu, tebak dadamu tinjung akhirat nyawamu ya tibano mati kan. Piye? Kula gumun perang sejeg jumlek niki lagi pisan niki. Uradaya kekuatan sing edapi-dapi, Pak. Kekuatane sapa? Kekiyatanipun Antasena. Piyambakipun kula tumbak nggen dada niku kemenclang mletik metu genine. Ora temomo, Mboten tumomo. tumbakmu ketul mbok menawa. Mboten, Mas. Nembe mawon kula warangi. Ning sareng kula tumbak ora apa-apa. Antasena niku ming ndingkluk kaya ajeng nyembah kalih kula. Ning ora nyemblah. Lah kok nganti kemranyas awak kula kaya tibane mawa bathuk. Wah, abot rasane. Kula gladran. Sumute Antasena kae apa sing nyemelahi? Kene iki rak mlentung kaya kutil to kae. Lah ya kae sing digdaya. Wah, kula semanggaken. Mati ya. Anak-anak Pandhawa pancen digdaya. Pripun lek iso menang kali Pandhawa nek anak-anake kowe kaya ngono kadidayane. Man pejah kula. Swatama iya. Urip licik Antarja gelut. Kula diantem tiba candha awak kula dililing. Kula kintene ajeng dililing, disembur sak penak-penake. Mangsa wang awak kula mlonyoh kabeh, Mas. Disalep. Engko ora mlencung. Ning aja kleru lho, aja kleru nggon kuwi lho. Iya. Disalep. Nek tulisane salepmu rak
oleskan sebelum mandi. Nggih. Nek nggon aku oleskan sebelum dipakai, ngono kuwi. Bedane nang kono. Iya. Ngene paman teng pundi? Tak titipke Durmagati jarene arep ngrasake. Oh, ngaten. Lho semanggaken. Dur, Nun. piye le? Lha pripun? Anak-anak Pandhawa emang sepelekke. Antarja-Antasena niku arepa bocah wingi sore. Ning nika digdayane kliwat ikur. Nyatane lho Kartomarma mundur, Swatama kalah. Lah koreko-koreko arep kepengin ngenceng Bratayuda niku sing dikenceng niku napane. Kurawa niku gedhabiah kok cacah, nek kon bengok seru, nek kon temandang kaya masuk angin. Niku Kurawa. Dun. Manggagas pun ping pinter kula wis ngandani karo sampean. Mbok empun manut karo kudrating dewa mawon. Mbuh menang, mbuh kalah sesuk ngenteni Bratayuda niku apike kaya ngoten niku. Ning mboten sampean niku wonge kemudu-kudu tumandang karya, ora ngukur karo kekuatane. Lagi ketemu Antasena Antarja Wisanggeni wae bubar Kurawa. Wareng ngenceng Bratayuda. Oh, alaman mbok ngilo karo kahanane. Sing mandelke sapa? Kula nggih. Sing gedhe dhewe sak Kurawa. Jujur man, kula wedi kalih bocah nika. Masak kowe Pak Dene. Oh, perkara umur, perkara Pakde sebutane. Ning nek kok kadigdayan lho mbok dibedah dada kula dijupuk ati kula. Kula ora wani sumpah. Nek begini iki sampean dawuh kula kan maju, mbok modar. Nek kula wani mboten ajeng maju, mbok pun nek kula maju sing kiper sapa? Ayo. Wah. Terus sing kira-kira wani mungsuh anak-anak Pandhawa sapa ya Le? Nggone kula sing pokok-pokok niku mangken. Durmagati, Citraksi, Citraksa, Durgempa ora sirahe gedhe ning uteke cilik. Dadi ra iso mikir ngomong dawuh napa-napa disendika klepat ning ya niku. Ora bakal menang totoan ayo. Banjar Jungut nek nganti Citraksi menang kali Antarja Antasena Banjar Jungut mangpek. Lho niku totoan gedhen sisan. Ngoten kok. Tur ya kula pikir-pikir janjane sampean sing kurang gawean lho. Sampean teng kraton wau kula teng mburi dhewe krungu sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan sak dumuk jembaring bathuk sak nyari jembaring bumi. Nek perlu disiki laku ngenceng Bratayuda. Wah, pulming cangkem mantrok. Ora gelem tumandang sing tumandang Kurawa ora wurunga. Aku lho dadi patih ngoten iso. Paitan abab. Ning omah madang sing akeh mung suarane seru. Ning ora nyambut gawe. Kowe tunggale. Jajal sampeyan nek pancen duwe ukara, duwe usul kaya ngoten niku, maju nika. Antarja Antasena pateni. Lho, ndelok kridane Sengkuni kaya ngopo. Krembak, krembak. Ketap, ketip ra iso wangsul nek dingonone. Lho niku tenan apa anane kok, Mas? Kalau saya pikir-pikir, Mas. Ternyata benar omongannya Kang Mas Duljajana. Sampeyan niku kula nglacak-lacake ceneng nek kula padha nglekoso. Ning sampeyan niku sedih nek kula padha kepenak uripe. Nggih to? Kula ya krungu kok teng Klaton wae kok kaya yak-yak. Mbok nek pancen wani tenan wani maju. Ngoten tandangi dhewe niku jenenge Cenopati utawa patih sing konsekuen. Apa? Konsekuen. Lho ngoten ora mung ngomong tok. Nek usul to sing nglekoso kancane niku tenggokan man. Donya niki akeh sing iso kaya ngono sing ora tanggung jawab ming wani ucul ning ora wani tumandang kaya nek cara kula isin man. Antarja Antasena konangan Sengkuni tinjung akhirat nyawamu we. Ben, modal mbok ben yo Mas. Aku ya cengit kok dipatih kaya ngono kae wis. Mlekasake wong tentrem.
Delok le. Delok le. Ora kaya apa tandange mak cilikmu ae le. Simbah iki. Heeh. Malang kerik. Mripate abang pasuryane kok bergadak nesu karo sapa, Mbah? Nesu karo Dursasana. Karo Durmagati. Ha kok mlayune rene? Njaluk bantuanmu. Aku kon bantu ngopo? Coba le upama kowe dadi wong tua terus dicangkem-cangkem kene rasamu piye? Iso wae dadi patih ming paitan cangkem. Iso wae dadi patih ming paitan wareg saka omah minggo swara seru ning ngrekasake wong tentrem. Sing muni ngono sapa? Dursasana. Karo Durmagati Kakang Adhika kaya wis pidak jempol lho. Lah terus aku di paido wedi perang, mula aku terus tekan kene niate perang karo aku. Ah ora. Sing ngomong sapa ora? Lah ngopo kok tekan kene? Tulung aku junjungen uncalna. Pasno sirahe Dursasana apa Durmagati terserah. Loro kuwi sing tak benci. Oh, ambo iya ning kudu bener lho Le. Tak benerke. Tenan lho iki. Wis aja kuwatir, Mbah. Sik. Tak golek kijing. Arep ngopo? Anu maejan arep tak gimbol men rada abot. Dadi nek nibani langsung bres, langsung sakal sirna margolayu. Wis uncalna sing sak pener-penere sing titis lho Antasena. Yo, saiki Mbah, heeh. Selamat. Kene marganing patimu. Wong iki nek kokean lambe iki Kakang Dirna. Kakang Kumbayana. Barat Wajaputra. Kakang Dirna. Bantuan pernapasan. Ada. Celeng malah sing sop. Ada. Blegegeku gek sadulita mel. Wis leren lida padha gegojekan. Dole. Kowe weruh pengawening tangane wong tuamu wekasan padha mlumpuk eneng karang kadempel. Nala garing Petruk lan kowe Bagong. Kowe tak kandhani ya. Donya iki wis nyaketi mangsa purnaning jagat. Ketitik polahe menungsa wis ora padha manut marang pranatan, padha nggugu sakarepe dhewe, nggudel bingung anut marang karsaning priyangga. Wekasan ora aneh nek ngendi-endi padha tukar padu, padha regejegan, padha bentak sirah, mongko mung manut karo karepe dhewe, nuruti marang kreteking ciptaning dhewe-dhewe. Tamtama Punggawa kabeh padha singlar marang kautaman, nengenake pakarti nista. Kang mangkono dadi pratandha yen to donya iki pancen wis tuwa, donya iki pancen wis nyaketi marang purnaning jaman.
mula kang sangka kuwi to Le padha tengena nggonmu ulah cipta ulah rasa ulah puja lan ulah brata aja nganti pondo kendhu manembah marang purbaning Wang Mahanasa supaya kandel kapitayanmu yen kandel kapitayanmu wekasan ora gampang anut grubyuk ora gampang padha rubuh-rubuh gedhak mekaten Pak sedaya panjenenganipun Bapak badhe ngrestakaken dawuh iya pancen bener kaya ngono nuwun sewu Pak namun sadèrèngipun kemareng kula badhe matur Petruk arep matur apa nyuwun pangapunten menawi kepareng kula badhe majeng anggen kula sowan apa kaya ngapa arep matur apa kowe palugon lagune nglekas lo kita linoteng kidung nyuwun pangapunten ngonceki dhateng wontenipun Bapak nek jaman menika pun nyaketi purnaning jaman tegese anggen kula ngetun kalian Bapak kalian Logareng kalian Bagong ngetutke para Pandhawa niku wis ngancik mangsa kala purnaning lelampanipun para punden Pandhawa mbok menawa kaya mengkono nah nek ngoten pun nyaketi perang ageng Bratayuda Pak nitik tanda-tanda sing wis ana pancen kaya ngono Petruk malah kepasang yuksa kula ajeng matur dhateng Bapak lek kula nderekke Pandhawa menika wit kuncung ngantos gelung wit jabang ngantos celaprang ndara-ndara kula Pandhawa tansah nengenaken dhateng kautaman mboten ati itu minta ingkang mboten sak mestinipun sedaya menika awit saking Bapak lan nuwun sewu mboten ngetingalaken dhateng kesaenan kula klebet Gareng Petruk lan Bagong ugi nderek andil diapure kok nganggo andil kula matur Bapak mesti wis prisa iya wis ngerti kula ya duwe mutangake budi lan para Pandhawa menika mongko tanpa pamrih kula kula gula wentah mongko saniki Pandhawa pun ajeng ngancik jaman Bratayuda Pak nun sewu kula tak matur karo Bapak nek upama Petruk niku pengin belani pepunden kula Pandhawa ngetingalaken anggen kula ngabek dhateng pepunden kula para Pandhawa srana kula ajeng matur langsung Prabu Darmakusuma sineksen para Pandhawa jangkep Setuwenata Ndarawati kula arep sowan teng negara Ngamarta kula ajeng nyuwun pangkat Kasenopaten Pak Semareka ten mrayetna semure res kok balik Tityani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ning tengah latar Petruk apa wis tak pikir nggon matur karo wong tuwa nek mboten kula pikir kanthi mateng mulang lamun kula wantun matur ngersanipun Bapak mula kula nyuwun pangestu Bapak mboten sah tumut-tumut lelakon iki ajeng kula lakoni dhewe ala becik bener luput bungah susah ajeng kula sandang dhewe ning ati kula wis mantep kepengin ngaturake dharma bekti kula dhateng punden Pandhawa sarana kula madheg Senopati benjang menawi sampun tumapak Bratayuda langkung-langkung menawi banget Kasenopaten menika ndara-ndara kula Pandhawa nyarujuki lan kaparingaken dhateng kula Pak bombonge Rasulullah tanpa pepindhan mareming ati kula tanpa upama tegese lek kula ngeduwe para Pandhawa nika mboten winates wanci ning nganti tekan enteking umure Petruk kula doaken anggen kula tresna kanggo punden kula para Pandhawa Pak tole anak telu kok sing mletik pikire ming kowe anak telu sing mletik pikire kok ming kowe ancas gegayuhanmu mau pancen becik pancen apik ning ibarate cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang Petruk nadyan to kaya mengkono ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira
Sapa ngerti yen kowe bisa kelakon penjangkamu. Ning ibarate wong lumaku aja tanpa sangu, nganggo sangu sing cukup. Sangu napa, Pak? Bapakmu ora iso nyangoni apa-apa. Nanging kowe suwana ana pertapan Teja Kinurung. Ing kono ana brahmana ing mangasrama. Matura yen to kabeh mau wis rembug karo bapakmu Semar. Pendhita mau wis prisa Petruk, wis ngerti? Oh ngoten. Jalaran saka kuwi mbok menawa iso kasembatan penjangkamu Panakawan. Mulat mara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan. Kasrepan tingkahing mungsune lan padha katang. Oh, nggih. Nek panjenengan mekaten kula nyuwun pamit, Pak. Ngestu padha dawuhing Bapak. Iya. Tak balang puja sesanti muga-muga kasembatan penjangkamu. Nala Gareng Petruk. Apa dene kowe Bagong Petruk budal ning pertapan Teja Kinurung nala Gareng Bagong kowe melu Bapak sowan netepi kewajibane ngamarta. Oh nggih ngestaken dawuh. Bagong melu aku. Mbok ora tak melu Petruk, Pak. Ora wis kowe melu aku, aja melu Petruk ndak ngregoni Petruk. Wah, jan Petruk ki duwe gegayuhan kok ya Senopati. Mbok gondomanan. Ya padake dalan wae mangsamu ora. Senopati kok gondomanan ora. Ya wis aku melu seneng terus muga-muga kowe dadi Senopati. Ya, Gong. Pengestune ya, Gong. Heeh. Aku tak mangkat dawuh Bapak ning pertapan Teja Kinurung. Pak nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan, anakku lanang cah bagus. Oh, Mastu nama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Putu Teja Blenta wonten timbalan Penemban. Ora kanthi kanyono-nyono jebul pertapan Teja Kinurung kene ana wujuding dayoh, ana tamu ingkang sowan ngamangarsama ning pecabakan. Monggo nitik blegere iki kok kaya ora pangling. Apa iki ingkang ingaranan Panakawan Petruk Putut? Awon salepat restu menika timbalana ki mawon mremban. Mbok menawi leres pangandika paduka lajeng wigatosipun menapa desowan ngabiyantura wonten ing pertapan Teja Kinurung. Nuwun sewu Kisanak menapa leres panjenengan menika ingkang nami Panakawan Petruk. Lah wis rada terkenal aku. Yen nyuwun ngapunten mremban. Mboten wonten kalih panjenengan kula menika ingkang nami Petruk Kantong Bolong. Oh, Petruk Kantong Bolong. Nah ngaten leres inggih leres Penemban. Wonten wigatos menapa ki ora Petruk nganu. Kula menika sowan wonten pertapan Teja Kinurung mriki dipun utus dening Bapak Semar. Nalika semanten kula ngaturaken menapa wigatosipun dene kula menika sampun sawetawis momong dhateng para Pandhawa. Dados abdinipun para Pandhawa ngantos sepriki niki para Pandhawa badhe napaki perang ageng menika Bratayuda Jaya Binangun. Raos kula kok lajeng katetangi awit kula ngrumaosi bilih kula menika jeneng batur utawi Panakawan ning nek bendara kula menika badhe nglampahi lelampahan ingkang ageng ngaten menika kok kepengin sageta rerewang dhateng botripotipun punden kula para Pandhawa. Mula ala apa menawi kula menika jejeripun Panakawan mung batur mung kawula sing duwe gegayuhan kepengin dadi senopati ngudhakaken dhateng pejagesan kula kagem kamuktenipun bendara-bendara kula Pandhawa. Lah Bapak terus paring dawuh, kowe sowana ning pertapan Teja Kinurung. Ning kono ana pendhita matura apa sing tok karepke dikongkon karo Semar. Ngendikane Bapak, Sang Tapa sampun prisa. Iya. Kula sampun mangertos bilih Semar menika rencang kula rumiyin ki ora Petruk. Walah, Bapak iki kancane akeh. Napa riyen sing sok main teng Gerdu nika? Sanes, lah kok meh padha ya tuwa ngono kuwi jan betah melek ya. Inggih iki lurah ning sanes kula. Dados gegayan panjenengan menika sampun kandhas tekaning batos. Ah inggih sampun. Nek ora tekan batin tanggal lamun kula dugi mriki mila
mboten kitang sekedhik kula nyuwun sangu-sangan penemban Tejo Sumirat. Kula nyuwun daya piandel lan kula nyuwun dipun sembuh kegiatan kula lahir batin lan nyuwun daya supados kula saged kasembadan anggenipun dipun tampi dening para pepundhen Pandhawa lan dipun dapuk minangka dados senopati. Ngaten penemban dawuhipun Bapak Semar. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone menawi tetil mekaten Ki Lurah kula mboten badhe negaken dhateng jengandika Ki Lurah panjenengan badhe kula caosi wujudipun pusaka 3 cacahipun ingkang setunggal nami Gobang Kyai Tundung Nyawa angka kalih kantong tedha Nyai Boga Sarana kangge nyekapi tedaning para perjurit angka 3 perjurit cacah 1000 mbiyantu dhateng jengandika Ki Lurah Petruk kantong bolong weh jan estu napa inggih Ki Lurah Petruk matur nuwun Gobang Kyai Tundung Nyawa inggih menika pusaka weh jan menggo ngeceki tekan nggih saged nggih saged ning sampun Ki Lurah oh nggih pusaka nggo ngeceki degan kantong tedha Nyai Boga Sarana kangge nyekapi tedaning para perjurit menika mboten badhe saged luwih sarta ngraosaken salit menawi panjenengan ngasta Kyai Boga Sarana menika weh ora ngelih ora ngelak wah jan wis wutuh berasku ora bakal piye-piye prajurit cacah 1000 ingkang badhe mbiyantu dhateng jengandika Ki Lurah Petruk menawi ngaten mrembantu munten kaparingna lan kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngamarta Gobang Kyai Tundung Nyawa kula aturi nampi kantong tedha Kyai Boga Sarana kula aturi nampi sak bidhal panjenengan badhe dipun derekaken prajurit ingkang cacahipun 1000 badhe mbiyantu dhateng jengandika Ki Lurah Petruk kantong bolong matur nuwun mremban nyuwun pamit nggih mremban nggih Ki Lurah Petruk Tejo Bronto wonten timbalan perban ya nadyan dudu sanak dudu kadang nanging kayat majane kancaku lawas ki ora Semar Badranaya bareng ibu Marata ayu diawat-awati laku jantrane mbok menawa kesrimpet kesandunge ngaradan aja nganti ngrunden gawe monggo istaken dawuh monggo menawi kula dherekaken ayo Putu Tejo Bronto nampa pusaka 3 siji Kyai Tundung Nyawa wujude Gobang 2 kantong tedha Nyai Boga Sarana wah jan karo wadyabala 1000 cacahe do ngetutke karo aku ning kok do pincang ya lha arep perang piye nek perjurit kok wah wis ning ora apa-apa karo jeming dibiyantu karo Begawan Tejo Sumirat wah nuwun sewu sinuwun Prabu Ngamarta kula ingkang sowan menawi ngantos sumalana sampun kinten kula menika badhe tumindak ingkang boten samedhinipun sedaya medal saking lebeting manah kula ingkang lebet piyambak kepengin sanget kula menika sak biyantu dhateng pepundhen Pandhawa sinuwun kula ingkang sowan sinuwun Koko Prabu sawetawis anggen maduka ramu wonten ing praja ing Ngamarta
sasamunipun Maduka Kanthi ngarawuh wonten ing Praja Ngamarta persasat kadidhe lumampu ing wanci peteng papak obor sastra biar padang trawangan krana sinten malih ingkang dados tetarosanipun para Pandhawa kejawi namung Maduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Inggih Yayi, para semengkara sing manipun ing Koko Indrawati daya-daya kula ngawuningan menapa ta sababipun dene ingkang Raka tinimbalan sowan wonten ing Praja Indra Ngamarta mriki Yayi ngemuti dhateng lelampahan ingkang sampun saya nyaketi inggih menika pepenangan ageng ingkang mapan wonten ing Tegal Kurukasetra dinten sakmangke Koko Prabu saya caket tumapaking perang ageng ingkang saking menika Koko Prabu kula nyuwun dawuh timbalanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu kedah kados pundi katindakan dening para Pandhawa punta mboten badhe swala. Yayi estunipun namung badhe nenggo dhateng tumapaking perang ageng menika kala wau menawi para Pandhawa ngrumiyini anggenipun anggelak utawi nglampahi perang ageng menika mangke badhe nampi welas ing Jawata. Nanging saking menika den saranta ing penggalih langkung rumiyin menawi sampun wonten dawuh dewa kedah lumampah perang ageng menika mangke tartemtu Jawata mboten badhe kendelan tentu maring sasmita. Gusti Kresna kula wonten dawuh Prabu. Aku tak matur marang Sanggih Prabu Darmakusuma kula semanggaken Yayaji kula wonten dawuh Koko Prabu nalika semanten kula menika mboten saking negari Mandura nanging kula saking negari Ngastina wonten lereng pirembagan wonten ing Pahamandatu ya negari Ngastina menika kala wau ugi mboten benten kaliyan ingkang Paduka dawuhaken malah dinten sakmangke para Kurawa lan sak andhanipun sak prajuritipun sedayanipun sampun sanggrah wonten tepis wiring ing Tegal Kurukasetra gegayuhanipun namung badhe anggih mangsa gelak wanci tumapaking perang ageng Bratayuda. Yai Prabu Darma Panakawan Petruk ingkang sowan Petruk eneng apa sowan tanpa kaliwara. Nggih arep matur ndara-ndara kula sedayanipun sowan kula menika ing wigatos namung badhe munjuk atur sanipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya Petruk ana wigati apa ngaten sinuwun tembang rawat-rawat dene tombok bakul sinambi wara sami ngraosi bilih tumapaking perang ageng Bratayuda menika sampun nyaketi lan Petruk menika dados jejering batur kula menika namung kawula kula menika namung Panakawan papan kula wonten mandhap ning sampun dados niate Petruk nadyan kula menika namung Panakawan kula kepengin labuh labet dhateng punden kula para Pandhawa kepengin labuh-labet dhateng punden kula para Pandhawa dados Petruk menika nadyan Panakawan ora ming ngomong ora ming ngulati ora ming ngancani utawi ngrencangi ndara-ndara kula Pandhawa menika babar pisan mboten ning nek iso ya labuh Petruk menika mboten kok namung nalika mukti kemawon nek ngrekoso ya Petruk kepengin labuh ora susah mbok kalang-kalang Petruk wigatine apa dene jeneng para Petruk kepengin banget matur marang panjenengan ingsun niki sinuwun nadyan putra Pandhawa menika kathah nadyan Senopati negari Ngamarta menika ugi kathah neng Petruk nggadahi gegayuhan mbok inggiya kula anggenipun labuh karo para Pandhawa menika mboten kandheng namung semanten neng pinarengna kula menika madeg Senopati nyenopateni Bandara-bandara kula para Pandhawa sinuwun. Nun kowe ngerti to Bratayuda kuwi? Nggih perang lho lah iya perange Pandhawa karo Kurawa iki wong kiwa tengen wong kono-kono ora entuk melu-melu sing diwenangake melu-melu mung antaraning Pandhawa lan Kurawa. Lah coba to kowe iki mung batur lho lah kepengin dadi Senopati kuwi sing tok nggo piandel wae apa sing tok nggo kekuatan lahir batinmu wae apa mara coba aku tak takon. Ampun ngece sinuwun. Ampun ngina kali wong kaya kula niki. Ngoten. Lho napa kula kleru napa kula salah? Nek nggen kula labuh karo pupunden kula Pandhawa menika mboten namung kandhek tekan sementen ning nek iso
Pandhawa perang kula ya tak melu perang, tak nglabuhi, tak ngetokke dharma bekti kula dhateng bebrien kula para Pandhawa aja mung dianggep Petruk ki leladi le momong Pandhawa ki dek nalika Pandhawa isih padha mukti, isih padha seneng baleng ngerkasane nglakoni perang kok Petruk ora ketok menika. Wah, isin kula Den, isin saestu. Lah kok banjur kowe dadi kepengin dadi senopati kuwi nalare piye? Lho, napa ora entuk? Sing jeneng wong niku duwe gegayuhan dhewe-dhewe lho. Sing jeneng wong niku gayuhane bebas. Mboten winates dhateng menapa kemawon, arep wong ora duwe, arep wong kere. Kala masa kepengin dadi wong Pak, duwe derajat, duwe pangkat. Nek sinartan pambudidaya sarta nyuwun marang panguwasaning dat kamurwing dat mesti akeh kelakone. Kula yakin niku tenan. Kaya kula nek dikeparengake kula ya tak madeg senopati, nek ora ya mboten napa-napa. Ning kula nyuwun pangkat supaya kula niku tetep iso labuh karo bendera kula Pandhawa. Petruk, nun. Yen pangkat senopati tak kira ora iso, nanging kowe gandeng wis banget lho kepengin dadi peranganing Pandhawa, mbelani marang para Pandhawa. Tak paringi pangkat, pangkatmu ming tukang dawuh karo para tamtama, prajurit, para nayaka lan punggawa. Nggih. Kowe tak wenehi pangkat Jenderal Kanthong, gelem ora? Engko mung kaya Kancil. Ora. Tak wenehi pangkat Jenderal Kanthong. Tak wenehi sandangan. Pangkatmu sak nduwuring para tamtama, para Bintara lan sak piturute kowe menang dawuh marang para satriya-satriya utawa prajurit negara Ngamarta. Guyon ora. Estu niki? Iya tenan. Nek tenan sandangane kaya ngapa? Ayo melaku. Oh nggih. Cukup toh? Cukup. Klambine nggih cukup, kathoke rada congklang, ora apa-apa. Kathok putih nganggo kaos kaki putih wis ora congklang. Oh nggih. Lho iki Petruk ngopo iki? Iki Petruk ngopo kok marang krek barang iki? Lho Jenderal Edap. Jenderal Kanthong. Lha niku mrene pindhahan apa mboten? Niki Jenderal Kanthong. Sing menang dawuh para tamtama, para bintara kabeh wonten andan kula. Mula kok tak maringi pemenang kowe dawuh marang para prajurit, para tamtama nayaka yen to bakal majune peperangan. Nggih, siap. Koko Prabu kados pundi sampun kendharan kemawon kula ingkang badhe mrenahaken lampan menika. Inggih kula sumanggaken. Matur sembah nuwun. Koko Prabu menika sak menika mboten Kanthong bolong Petruk nanging Petruk Jenderal Kanthong. Wah geleleng diase sak kentheng mesti. Wah, ngatasi derajate para kanika saiki mari dadi Jenderal Kanthong gundule atos. Lho. Nuwun sewu kula ora seneng nek ana wong sing maido karo kula ora seneng. Koko Prabu kedah ngakoni dhateng Petruk. Oh iya, wah ngakoni. Wah edan tenan. Wah Werkudara sawangan ki wang menapa ora? Wah, Jenderal kok kudungan cething. Bola iki kaine ya sembrono iki kudu cething iki topi. Wah, lho senengane ora percaya piye lho. Senengane kok maido. Lho iki temangsang ning aku. Oh nggih ya ngapunten karane njupuk angel piye iki mau. Hah? Wis ora usah dienggo topine, ora usah ndak malah apa tumone ngrembaka. Ora niku tumone kaya ra jamak-jamak. Lah iya kok ndak malah tiba ndi-ndi malah kowe dadak ngijoli. Ya nggih. Sik, kula ngijoli to niki. Nek ilang sandangane. Lho lah iya kuwi iki sewan. Oh, wah pahit iki. Wah, cetha ora suwe lha iku dadi Jenderal Kanthong nek carane ngene iki ya wis ora apa-apa, wis ben wis. Watun iso kasempatan penjangkaku. Wah, kula pun remen. Sinuwun ngaturaken gedrawasan sinuwun.
ana kawan Bagong ngapa? Ngaturaken ketewasan. Iya. Sapa niki? Jenderal Kantong. Waduh. Oh, sepatuku ta kuwi. Hus. Ngawur udu kaya. Wah, jan kasembadan penjangkamu, Truk. Ah iya. Melu seneng kowe. Melu seneng. Wah, Jenderal Kantong niki maju perang. Iya, bakale maju perang. Oke, gak ngarep ben wis mati. Oh iya iya. Oh, sembrono ora. Gak ngarep Bandlis mati ora. Maksudnya men kowe iki men rampung ling gleleng ngono lho. Ana apa Bagong? Ngaten sinuwun. Eneng apa? Sekawet. Heeh. Kula tenggo wonten ing alun-alun negara Ngamarta. Tengok-tengok kali bapak kali gareng dumadakan saking ketebian. Kapireng swara cing cing cing. Lho, apa anu bakul bakso? Kowe tak cocok modar lho kowe ora. Iki ora sembrono sak penake dhewe. Anu, Kumencranging pedang Gathuk kelawan Tameng, Tameng Gathuk kelawan Godhog sinuwun. Lampah surak mawurahan sami alok-alok kenceng Bratayuda. Mboten sanes kedawi soto Kurawa komplit sak senopatine. lho dalah Jenderal Kantong piye iki Jenderal Kantong? Nalika semanten pus sami bidal. Lumarap alun-alun negari Ngamarta mapake kridane mungsuh sangya para Satakura. Kantunata ing Dwarawati Wanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma ingkang tasih legek madyaning paman Datulaya. Kocap nalika semanten para Kurawa ingkang sampun ngrakit gelaring perang Patih Hayu Seguni dawuh kan Raden Dursasana wi Raden Bresna supados Anjidranata Amarta Anjidranata ing Dwarawati supados gampil mejahi para Pandhawa kocap sami mlebet wonten ing Datulaya kaget nata Dwarawati wau. Buresrawa nggih. Kula Prabu karo Dursasana nggih kula. Aja omong bareng aku ora iso mbedake nggih. Ngrekasali le omong ngrekasake wong tenan. Nah ini Koko Prabu dinten samangke panjenengan kedah kula rangket. Panjenengan iku dados pujangganing para Pandhawa. Purun boten purun kula rangket Yai Prabu. Sampeyan tak bondo tangane tak kerincung sikile lho. Oh, lho kok sik mangune apa ngadu? Uleting balung uleting kulit kuwi menyang alun-alun ora kok mapan ning kene. Lah kok ampe ora sak penake dhewe para Satakurawa. Tumindak culika utusan karo wong kang bakal ngangket nata ndara. Ah, kok kan bebangan tubruk bondo ya. Oh. Ojo mlayu. Candang kok butane engko ngebabai nggon. Wah, jare.
aja kebangetan kanggo ngumbar kaprawiran. Kowe lena kaprayit nandhai Prabu Kresna Yai Prabu Darma Kusuma dipikut karo mungsuhe Jenderal Gantung manika dhisik kowe aja. Mumet ora sirahmu nak ngene iki. Remuk ora. Mbane babah engkon mbok ya mengko le njabut iki mengko, ora kaya kebak saiki nggone. Ane kebak penumpange mangkat gong, mangkat gundulmu atos kowe ora. Wah, wis mumet sirahku tenan wis. Ora iso fresh rasane. Ha iya ya. Menggok sirahe mumet wis ngrekoso iki teng jlempah ora karo-karuan iki. Gleleng tenan kowe bengi iki to. Gleleng ngopo? Dadi Jenderal Kantong Rekoso tak toke pati kowe. Ha iya. Kowe nek wayang arep metu kudu nyuwara sik lho terus men digolekke soalé radong tenan iki. Mane ubet-ubet Petro Kantong Polo Jenderal Kantong kowe rene kowe. Polo Dewa terus. Kowe nandhiki prajurit saka negara Ngastina. Nanging kowe lali duwe kewajiban ngayomi marang Ratu Ngamarta lan Ratu Ndarawati. Jenderal Kantong. Ana prajurit ingkang wani tlusap-tlusup mlebu Datulaya. Saiki ngoyak-oyak karo Yai Prabu Ndarawati apa dene Yai Prabu Darma Kusuma ora tanggung jawab aja lakon dosa poloti ora nrimake. Weh, lah dalah koyo gawean meneh. Bagong mendorong ning ngono apa? Apa natan sinuwun. Gandang sing dapuk Petruk niku Prabu Kresna mbok sampean ngegaki kekuasaan kepada saya. Lho, kowe butuh apa? Ya terserah lah, mayor apa-apa. Sing penting rada padha karo Petruk. Aku lho Petruk sepiye-piye. Mengarep nyelip-nyelip mlaku kula jegal. Lho, dumedake jenderal. Mengarep ngono nyikut bathuk. Dan gleleng tenan iki kula mangkake wis duka ya ora masalah wis. Kanggo pancatan wani karo Petruk. Kuwi dudu wenangku kok aja cewek kaya ngono. Wah, jan wis ya ya ya. Pinujung dening Raden Burisrawa Iwah Raden Drusasana Narendra Ngamarta Narendra Ndarawati datang saged nglawat cinandhak arsa binanda srakatan astaning nata Ndarawati ninggal bidhareng Kyai Kesawa nalika semanten siga mantrem kalong-balong nenggih sang Puntadewa ical wujuding Narendra kekalih dadi nak buta sak gunung telung gunung pitung gunung bae jagat geger bubar sasrampa sapa kula. Sampeyan ya dadi gedhe
Wah, kula nek yah ngenten iki gedhe dhewe. Mboten sah dadi gedhe ning gedhe dhewe. Wah, padha nek ngoten. Wes nek wis kaya ngene iki arep piye? Wah, mumpung gedhe, awi ditamakke sapa-sapa nika monggo kula dherekaken. Racuten. Wis cukup. Nggon kita dadi buta. Wis rampung Kurawa wis padha bubar bali kabeh ning papane dhewe-dhewe wedi karo buta loro. Nek kita dadi buta iki Bratayuda ora sida. Kurawa tok saute 100 mlebu ning tanganmu tengen tok remet modar kabeh. Ngastina kuwi kok gedrek kowe rubuh ora bakal iso nglawat mungsuh kita. Ayo wis. Wis lek gedhe iki wis. Gedhe kok suwene ra jamak-jamak. Ayo dela wae. Rasa perlu suwe-suwe dela wae gedhe ning gedhe tenan. Ora gedhe kok empuk. Ngestaken dawuh ulun. Kuwi rak malah bagus-bagus to. Ora kok wujud buta jan. Wis ora prayoga kita banjur ngumbar kampurkan iki mbok ya prayoga. Inggih pukulun kula nyuwun pangapunten. Pukulun kula nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngapa. Ulun tedhak ning Madyapata kepengin ngelekake ron jeneng kita. Kula gandeng kita wis padha eling. Kula kondur makayangan yo nggih sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka pukulun. Wis anggene iya wae. Wis anggene iki iya wae ireng karo Antasena. Oh Pakde karo Antasena. Pakde ireng ana apa do tekan negara Ngamarta? Aku mau pengen ngaturake dharma baktiku marang para Pandhawa yen nentuk pangkat Kasinopaten Bratayuda tak suwun nggih ana laku jantrane dhewe tumrap lakonmu ingkang ora bisa bareng kan para Pandhawa. Lho ora bareng piye wae? Ora bareng piye Pakde, aku tresna karo para Pandhawa. Iya, nanging kudu pisahke dening lelakon. Sowana Sang Hyang Bathara Wenang mengko bakal entuk pituduh, Nger. Bocah, anakku sakloron. Oh iya, ngestake dawuhmu wae. Jenderal kantong nggih jeneng. Niat kula ajeng nyelametke sampeyan le jarine dadi buta. Wis. Weh. Sinuwun Ndarawati dadi buta to? Gedhe, ya gedhe ngono ya. Karo Sinuwun Prabu Puntadewa ki nek duka ya dadi buta, Gong. Wah. Satria anu Nalendra Gong Binathara ki pancen digdaya-digdaya ya, Tru. Aku nek nesu mung dadi entrung. Dilor ndi kidul. Pait. Ha iya, ora dadi buta, monggo sirku dadi buta lho. Wis ora iso. Ora bakal iso dadi buta.
arep ngemamah sapa-sapa sing cedhak mamah to. Ah iya. Aku e gelem nek ming kayane ngemamah ngono kuwi kok mamah kabeh ora. Nggo karepe dhewe. Ayo. Kocap kata itu sowanipun Patih Handakawana. Patih Handakawana napa? Surak mawrahan manengker gumuruh wonten satunggiling Nalindra kebadhe bedah negari Ngamarta. Miturut kabaripun Nalindra saking guwa penatas Prabu Nagadewa sawadya balanipun sami kepengin bondo dhateng punden kula para Pandhawa. Jenderal Kantong gaweanmu. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Wala. Sapa iki? Sandangane kok kaya kompeni. Tepungke pengareping punggawa pengareping tamtama aku Jenderal Kantong. Wah, Jenderal Kantong. Ya. Ayo, Kowe arep ngopo? Wae jaluk negara Ngamarta. Weh. Tiban pusakaku, gobang tundung nyawa tinjung akhirat nyawamu kowe. Waduh. Waduh adikku di Yai Prabu Nagasuma sirna marga layu merga pokale wong-wong Pandhawa ya Nalindra kuwi penatas Prabu Nagadewa sirnana legane ngatiku. Jenderal Kantong Nalindra ngguwa penatas Prabu Nagadewa. Sapa mateni adhiku Nagasuma? Aku sing mati. Mati wae. Ora apa-apa. Ayo, kamu. Jenderal Kantong piye? Kula saged mejahi Prabu Nagasuma. Rainipun Prabu Nagadewa saking negari guwa penatas. Ning Prabu Nagadewa ngamuk sinuwun Sekti Mahambara. Werkudara. nggih. Glundung ana godhenge rujak polo ratu kae men tekaning pati. Wah, iya. Manapake, Gus? Tak grundungi godho rujak polo. Gadane Kuwi. kok nganggo gunungan. Wah, anane kuwi. Wah, jan wis Gustine iki ra ana godho barang ya nganggo godho rujak polo tulisane. Bebingung sing laden wayang nganti goleki tekan sajen barang. Wah, kudune ana. Kudune ana pancen ora disiapke. Pancen sengaja bebingung
Niki napa rencang kula niki? Yo. Wah, aja kon pindah-pindah wis ora cikos ngopo-opo, nyekel lampu tok wae wis cukup. Kene ngundane babar blas nggih. Yo. Wonten Nalendra ireng cemani menika sinten sinuwun? Aduh, Pulun. Sampun ngantos jenengan lajeng maring dawuh mekaten menika. Nadyan to dipun ngados menapakaken kula mboten badhe pangling. Krana cahyaning kadewatan tasih ketingal mencorong kados mekaten. Pukulun Sang Hyang Mahadewa tuwin Sang Hyang Penyarian menika Badar jatring wujud. Pukulun Sang Hyang Mahadewa sak menika kok mbranyak. Meh sami kembar kalian Sang Hyang Penyarian. Iya, Kresna. Awit ulun kecetit ora ngati. Wis wayaning mangsa kala Jenderal Kantong kudu pulih kaya wingi ulun kondur makayangan dawuh supaya bali. Kan ulun iki bakal njabut pusaka telu cacahe. Oh iki ngestaken dawuh ulun. Sandangane dijaluk sing duwe Petro. Waduh. Nah terus kuwi dadi jenderal mpun. Wis rampung tekan semene kowe pensiun. Wah. Oh ala ora sembodole mulek nang ngarep. Ampun sak nyukan iki pripun jane? Lho, lah karepmu ning nek sesuk mboten yasa lakon nggo ulang tahun sing 28. Terus kula lakokke percuma niki. Petruk Jenderal seri 2 ngoten kaya aneh-aneh to pikiranmu ki werna-werna golek ayu kok macem-macem ora ana mboten ngoten ndak ora wayangan wis to mengko gampang salina oh nggih salina pusakamu wis ora ana Kak Gopang tundung nyawa wis dijabel karo Sang Hyang Penyarian karo Mahadewa Boga Sarana wis dijupuk kabeh wo lha wis Ayo bali meneh kaya wingi ngene. Kowe iki gaweanmu ming kedep tresma aku nyawang selendang biru. Dadak jenderal barang aneh-aneh, Truk. Nampa apa anane? Ya saurane wong kawula cilik iki duwe gegayuhan to, Gong. Ah iya duwe gegayuhan ning kodrate ponokawan ya ponokawan. Ayo salen rasa gebuki cengelmu. Ya Gong. Werkudara kon nyingkirke prajurit saka guwa penatas Petruk. Oh nggih ngestaken dawuh. Aja nganti dadi korban. Nanging nak jaluk matur marang bendaramu kon nyeblak barat wae ming tiba ning dangkane. Oh nggih ngestaken dawuh sinuwun. Suwe saya katon reget ndak sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe
digoleh kaya wingi ini. Empun Ndara. Wah, syukur. Ayo manunggal ning Praja Ngamarta. Monggo. Ngelempak sedayanipun cecawis menapa sing badhe dipun rembak mangke. Yo Petro. Matur sembahipun sampun maringi kelodhangan kula dados Jenderal Kantong Ndara. Yo kuwi Kresna kakangku. Nggih, monggo kula dherekaken. Ayo Panakawan. Yayi wonten dawuh purnaning gati. Mugi-mugi gemlaring lampahan menika ingkang awon dipun bucal. Ingkang saiki narya kaca Benggala, Koko Rabu mekaten. Nadyan to derajate ngaceplik panandene. Kedurungan gegayuhan ingkang tanpa beda kados dene piyai luhur mekaten Koko Prabu Petro nun. Wis kasembatan to Petro? Nggih sampun matur nuwun sinuwun. Iya ora dadi ngopo. Monggo sami sesanti sura Sudira Janing Kang Ret. Suh brasta tapi kula Darmastuti rahing sami makarya, rahing sami pinanggih. Kula sak kanca nyuwun mahapunten menawi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu mangke kala wau. Mugi-mugi sedaya pinanggih sae samudayanipun Ndara. Iya, Kakang Semar. Kon nganu Pak didhawuhi ngetokke golek. Iya, aku apik banget juga golek do nonton. Oh iya. Mesti ketekuk-tekuk ora karo-karuan kae. Wis senengane sembrono Pak. Iya ora ketang sak teraman nggo. Genepi tata cara to Le. Iya.